Welas asih dalem ngungkuli lara lan pati. Panglimbang 5 menit dina Senin Wage tanggal 6 Juli taun 2026. Kapetik saka Injil Matius bab 9 ayat 18 tekan ayat 26. Para tresna pelem kinasih dek wingi awake dhewe wis padha nglelimbang Allah kang ora amung gedingkrang lungguh dampar kasuwargan sinambi nglaras lagun panembah saka umate. Ananging Allah Katulik kang caket sarta kebak ing bela rasa. Gusti Yesus Allah ngejawantah mau paring pangenteng-enteng marang sapa wae kang kanthi andhapasor lembah manah marak panjenengane nyuwun pitulung. Santo Matius sing waosan dina iki atur pelapuran ngenani wong-wong kang kadudut atine nanggapi timbalan dalem Gusti Yesus. Sijine sawijining kepala omah ibadah, dene sijine meneh wong wadon lara ngrajak getih. Kapitayane wong loro iki unik. Si kepala omah ibadah kang ing Injil Markus sinebut Yairus percaya menawa Gusti Yesus saguh ngentengake kasusahan dheweke sak brayat kanthi nangekake si bocah saka pati. Yairus ninggalake kahanan giruh kisruh kepaten gegancangan marak Gusti. Nadyan jejere minangka kepala omah ibadah utawa sinagoga, dheweke bisa mapakake diri. Ing ngarsaning Sang Tabib Agung, Yairus ngasorake diri kanthi sujud manembah. Kanthi kami kelu dheweke matur, anak kula estri nembe mawon tilar, nanging mugi panjenengan karsa rawuh katumpangno asta paduka ing Sang Inggil jisim anak kula, pramila anak kula temtu gesang. Gusti Yesus rawuh ing omahe Yairus banjur nguripake bocah wadon sing wis mati iku. Bocah mau tangi kanggo ngyakinake menawa si bocah teman-teman urip. Gusti Yesus dawuh supaya bocah diwenehi pangan. Monggo sami kapirsani Injil Markus bab 5 ayat 21 tekan ayat 24. Sakal udan tangis kasungkawan owah dadi udan tangis kabungahan. Dene si wanita ngrajak getih percaya menawa dheweke bakal saras nadyan amung nyinggul pucuk rembyong jubah dalem. Kahanan larane ndadekake si wanita ngrajak getih ora gampang nyaket Gusti. Nanging kapitayane manjurung dheweke berjuang kanggo bisa ngepok pucuk rembyong jubah dalem. Kapitayane nyelametake si wanita ngrajak getih, sakal ngrajak getihe pampet. Marang si wanita, Gusti Yesus paring paneguh. Tatakno atimu anakku, pangandelmu wis nyelametake kowe. Satemene kahanan loro ngrajak getih ndadekake si wanita wis mati sakjroning urip. Sacara sosial dheweke kasingkiri, kepara ora kaanggep. Sacara keagamaan dheweke ora dikeparengake nekani pangibadah jalaran kaanggep najis. Sarase saka loro ndadekake si wanita bali urip. Dheweke katampa jroning urip bermasyarakat. Dheweke uga bisa nindakake ayan keagamaan jalaran wis waras larane. Ora bisa kabayangake uga bungahe si wanita kang wis Gusti uwalake saka panandhange. Para tresna pelem kinasih ana 3 piwulang kang bisa kadudut saka waosan dina iki. Sepisan Gusti Yesus ora nampik sapa wae kang marak suwan saperlu nyuwun sih pitulungan marang panjenengane. Kapindho, Gusti Yesus ngijabahi panyuwunan-panyuwunan kang kaaturake kanthi penuh ing kapitayan. Katelu, sih tresna dalem ngungkuli lara lan pati. Mula aja wegah marak Gusti sak mangsa-mangsa. Ora susah nunggu kahanan lara utawa nyepaki pati. Nanging nadyan jroning panandhang sarta nyepaki pati, Gusti uga ora bakal nampik. Sing penting kinantenan kapitayan kang penuh. Suwawi sami mujuk,
Kunjung asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula mujuk sembah nuwun awit welas asih dalem ingkang ngungkuli sakit lan pejah. Sinau dumateng Yairus lan wanita panandhang Geraja Getih. Mugi kawula boten sungkan marak paduka ing kawontenan menapa kemawon. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.